wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak Kepala Kelurahan Desa Tambarjo, yang saya hormati Bapak Babin Kamtipnas, yang saya hormati Bapak Babinsa, yang saya hormati Bapak Ketua RT 01 RW 3 Kelurahan Tambarjo, yang saya hormati para pini sepuh kasepuhan sedaya mawon, para alim, para ulama lan sedaya mawon ingkang hadir di pada malam hari ini. Merdeka! Merdeka! Sekali lagi, merdeka! Terima kasih. Ngono tok sakjane wis. Ya, kon renungan sakjane kula niku nggih niku. Nyuwun sewu sedherenge sakjane niku nggih kula mboten pantes dikokon. Ngeten iki kula sakjane namung berperan koyo ketoprak mawon nggih niki. Iki perane kon ngomong ya ngomong wonten mawon. Kon ngomong apa kon nuturi sakjane kurang pantes teng mriki niku kathah tiyang pinter. Kathah tiyang ingkang sampun nggih sampun pinter sedaya. Iki mung peran ketoprakan ngoten mawon nggih Bu nggih. Nah. Niki acara napa Bu nggih? Bapak nggih acara napa niki mau? Tasyakuran nggih Bu nggih. Tasyakuran. Tasyakuran niku berarti awake dhewe bersyukur. Nyukuri napa niki Bu Pak? Hari kemerdekaan. Nyukuri apa, Dek? Kemerdekaan. Ha utul. Nek ulang tahun ngoten niku nggih disyukuri. Hei, sekarang ini ulang tahun kemerdekaan engkang keberapa, Bu, Pak? 78. Nggih. Lah, awake dhewe pada malam hari ini sudah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Kerantan sudah merdeka 78 tahun. Nek 78 tahun niku enek napa tuwa, Bu? Tuwa nggih, Bu. Nggih, wis tuwa. Pajan umure pira, Pajan? 60 karek delok lah 78 tahun. Niku sampun tuwa. Awake dhewe iso sehat sedaya nggih jenengan panjenengan sedaya sehat sedaya wonten enten mriki sampai tuwa-tuwa ngeteni sampai sepuh niki nggih bersyukur dumateng Allah. Nek wis bersyukur panjenengan nek Gusti Allah niku la in sakartum la azidan nakum. Nek awake panjenengan bersyukur kepada Allah niku Gusti Allah bakal maringi nambah kenikmatan kenikmatanipun sing sehat ditambah nikmat sehati. Oh, saya tua saya tambah sehat napa awak tambah loro Mbak Inti. Tambah tua ya. Ya muga-muga tambah sehate ngoten mawon. Oh, tambah enom. Ya sewu ibu-ibu niki acara syukuran mensyukuri kemerdekaan engkang ke-78. Nah, nek awake sudah bersyukur niku wau. Nek disyukuri napa? Kerantan awake dhewe sudah merdeka. Merdeka itu berarti bebas saking penjajahan. Nek dibayangke lho, Bu. Jenenge saking bayangke sedoyo. Bayangke pripun, Bu? Bayangke, dibayangke. Jaman semono lho, ketoke ora bayangke kabeh iki kok. Dibayangke jaman semono, nggih Bu nggih, Pak nggih. Jaman semono kula nggih mboten ngertos nggih critane ngoten mawon jane. Critane jaman semono niku nggih Indonesia itu dijajah sinten, Bu? Belanda. Belanda nggih, Pak. Belanda jajah. Jepang jajah. Terus semono sejajah. Lah, nek dijajah niku ya sengsara. Lah, awake dhewe ketika bersyukur ngeten iki, eleng sapa sing berjuang zaman semono iku? Sapa nggih? Maksud mbah-mbahe. Awake dhewe matur nuwun dumateng mbah-mbahe awake dhewe sing sampun berjuang dumugi kemerdekaan menika nggih Bu nggih. Oh.
dumugi kemerdekaan sehingga kita dhewe saged menikmati kemerdekaan menika. Supaya apa? Supaya eling-eling ku supaya apa? Supaya awake dhewe iki saiki ku iso ngisi kemerdekaan iku kanthi isi ingkang sae. Maka dari itu kemerdekaan yang sudah kita terima dimanfaatkan dengan kebaikan. Lah supaya awake dhewe iso ngeling-eling niku aku nggih bungge. Nah, maca sejarah-sejarahe. Lah bocah-bocah saiki ngeten iki biasane luwe seneng maca sejarah napa seneng niku ndelok HP? HP nggih. Nah, supaya niku nggih awake dhewe niku cinta tanah airnya lebih tinggi niku nggih. Pertama niku wau sejarahe. Oh, jangan lupakan sejarah. Jarene jas mira. Jangan lupakan sejarah. Engkang nomor kalih lho. Kudu cinta produk dalam negeri. Oh, ta mriki enten sing dodolan tempe? Oh. Kedelene saking pundi, Bu? Luar negeri. Enten sing nandur kedelai napa mboten ta mriki? Mboten. Acak ijo nggih. Lah, kedelai. Enten sing dodolan bakso? Ada. Sapine saking pundi? Jagalan lho. Saking di saking ekspor saking impor nggih. Impor saking Australia, terakhir saking Brazil. Niku kathah ngoten niku. Lah, somben umpamane ngeten iki daharan makanan-makanan ngoten niku nek negara liya. Negara sing diimpori daharan iku wau terus nyetop daharan lah awake dhewe arep napa mula saka iku nggih niku wau cinta produk dalam negeri. Cinta produk dalam negeri nek HP-ne HP kudune HP dalam negeri. HP napa mereke nggih? HP-ne apa iki? HP-ne mereke Oppo. Nah, Oppo dalam negeri. Demikian juga mengisi kemerdekaan meniku nggih memanfaatkan kemerdekaan itu kanthi kesaenan. Juga untuk menjaga kemanfaatane iki awake dhewe kudu nggih niku nggih. Nek Indonesia iku terdiri dari berbagai suku, nggih Bu nggih. Suku napa mawon kira-kira? Suku Jawa sing nenten mriki. Jawa mawon enek sing ngapak-ngapak ngoten niku sing ngomongne apa maning lho. Rupan Bu. Nyong. Niku nggih. Enten perbedaan mleh enten bahasanipun niku wau lho, bahasanipun bahasa Jawa dengan bahasa Sunda. Bahasa pundi mleh? Bahasa Inggris itu ora bahasa Indonesia ya, ora. Ora ning Indonesia. Lah, itu perbedaan-perbedaan niku mbah teng pundi mawon? Teng ngene awake dhewe teng kampunge dhewe awake dhewe ngaten iki nggih. Wis beda-beda, sedaya pun beda-beda. Kita menghargai perbedaan supaya napa? Supaya rukun. Lah, niku perbedaan niku sampun sunatullah. Wis hukum alam niku sampun berbeda niku sunatullah. Ikhtilafu umati rahmah. Niku sak Kanjeng Nabi perbedaane umatku niku saged roh dadi rahmatipun. Lah niku nek saged saling menghargai. Lah mula iku dari perbedaan-perbedaan niku awake dhewe tidak saling bermusuhan. Awake dhewe kudune saling bersatu kados malam niki nggih. Perbedaannya ada cilik gede, nom tua, lanang wedok, perbedaan bersatu dados acara niki dados sae, dados kesaenan. Mau namung niku mawon nek kesuwen engko malahan ra karuan para iki wis do ngelih kabeh bocah cilik-cilik ngoten mawon. Wong ngeten iki ya ora entuk bayaran, amun dipaitu nggih Bu nggih. Ora bayaran kok. Wes ora ta bayaran dipaitu rasane piye ngoten nggih. Nuwun sewu ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.